Acung gelek tangi mana iki gending apa kan mano ebo yang mano mano kodang menjo anduiting gedang ojo menjo riting gedang menjo honing duur kendang aduh udan-udan mantap tukang kedangnya. Semangat tukang kedangnya ini. Serasa 17 tahun. Ajeng gele tangi. Milih sing tua. Berpengalaman. Ah bujang. Oh, bujang. Masih bujang. Oh. Ke bujang, Mbah. Bujang. Kese bujang. Bujang lapuk. Karena bute disemir. Oh. Nah. Kesenangan kesenangan kae. Boyo iso pedhot. Iki sing marai awet nom, awet seneng ya iki iki. Wis mati urip maneh. Mbah. Mbok milih tukang sone kono kae, Mbah. Ayo, Mbok Jajal. Tukang sone kae lho sing nom-nom. Lambine men oren padha ngono lho. Heeh. Hey. Wih, Jan. Orang wati ngene iki ne. Penarine Jan. Ngawet urip tenan iki. Tuke-tuke tangi mane. Arum kondari dhuwur geger. Dhuwur geger. Dhuwur geger tukang son ngono e kuat manggul son. Ben kan. Tung dak tung. Ben wis ben ngono wae ben. Cengele tangi mana iki gending apa gandrung anuwe panjang mano mano bodang becoan dewi tinggedang ojo menjo dewi tinggedang.
milih kelambi abang. Iki manuk e manut. Manuk-manukan. Nggih. Maya iki nek mendem ngene iki. Heeh. Ngalang-alangi. Bintang kecil di langit yang tinggi. Amat banyak. Aku menari jauh tinggi. Tak seserahan dolar laput.